Iki amplope akeh banget, arep jaluk ora? Isine tak kekke aku ora nek. Nek amplope moh. Ayo sak isine aja kuwatir. Wo iki, iki sing rada kandel ketoke sing saka Serpeng ki mau, Tin. Iki saka Serpeng. Oh, alah 50 dilempit akeh banget. Ora kok 200 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Yo, nyok. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis bubuk asmara nyok. Siap. Sakle ngecet. Heeh. Kok le ngecet? Ayo gubuke dicat sisan. Ya. Tenuwun nggih, Pak. Kuwi kaya Nuwun nggih, Pak. Pak. Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Pak. Ya, wis ra apa-apa. Kok dengaren piye? Kabeh yo tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta yo tak kon ngukuti sinden-sinden ki, sawere kukuti. Iya. Ha nggih sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Wingi rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong ya an. Maksudnya? Ya kowe ya lomo, aku ya lomo. Lah, kowe lomo ngemenehi lagu, aku lomo menehi saweran. Ya. Nggih, kudune ngenten niku nggih. Soale aku wis Napa? ternyata nampa saweran ki nek ora tak keke sinden-sinden ki cilaka no. Oh iya. Kok cilaka? Ya pokoke iki kesandung serimpet lakune iki ora penak. Wah. Terus aku manekung semedi. Ana swara dewa sing dumeling ning Karna. War ngono kuwi. Terus tak artekke, oh berarti Dit Sawer sing marai nyandung ngrimpet. Ngono tampanono ning nek kowe sesuk kuwi lemu nyanyi ora padha karo dhuwit saweran. Ya, tegese piye? Tegese kowe nampa saweran misalnya tekan 500 700. Nek lemu nyanyi ora apik, wah cilaka kuwi ngrekasake awakmu dhewe. Heeh. Kenging napa? Wah wis to, sandung serimpet wis to, percaya. Uripe ora tentrem. Iya. Karo bojo padu, heeh. Terus karo anak ra dipercaya, karo tangga teparo dirasani, wis pokoke sarwa ora kepenak. Iya. Nek kula mung sak derma nampani e. Lah ya le nyanyi sing apik mangkane. Disesuaikan ro kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong loro. Oh iya. Ben nek sandung bareng ngono. Wah, cocok ngono iki. Krungkep ya krungkep bareng. Ora. Lah piye? Lah krungkep sik kowe krungkep aku ora krungkep. Lah kok Ane baul nek krungkep kabeh. lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe krungkep, aku ngene. Oh. Nek kowe ngene, aku krungkep. Pokoke kudu sak tundha sak bilik-bilik. Iya. Ngono kudune. Nggih. Tak nehi nggih. Pira? Lah mau pira? Aku mau 400 Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa tak tampani ikhlas. Ning aku sandung srimpete sithik, kowe oke. Iya. Lah kudune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang. Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kok kowe arep nyinden dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono. Ora to? Ayo ora. Disawer apa ya? Sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki ngono kuwi sah. Nggih, sah. Ning niku pun bacot tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Ya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok mangsaku udah ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, men dari Jakarta kok. Kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, ki eneng ki anu panyunan saka Korea. Oh, iki iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresna, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh iya, Mbak Mita Ristiani, nggih. Yo. Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Piyaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku kowe.
kok lho. Jenengan iso ora basa Korea. Aku ngetes aku padha karo ora. Aming Korea. Korea ya anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting to. Sing terbanyak to. Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tileki apa? Kok ngeden-ngeden kok nek metu lho. Kowe ki sinden kok jijik ta kowe. Sinden kok kaya petugas DPU ora. Wah. Aja kok kowe, wiyaga kowe tau kok tak udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon, ayo gek mangkat. Ngusik. Oh, lagi basa Korea aku ya. Dimulai nggih. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lho iki ana pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh, juragane Dele. Heeh, engko dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak keke kon. Lho katut dono 100 malahan. Ana 50. 50. Heeh. Tinggi wong pira? Loro. Kula oleh Solikin. Selawi-selawi. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sakniki nang mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan pisan. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik ditanya. Wah, pas lho nek ngawur pas gah aku. Biasane tak suarane tak dabling, mau ora nek didabling malah ra iso plus e, rasa didabling. Oh iya nggih. Nggih, Pak, aku ngono. Ya. Terus ya. Wiwi pane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang Ya ana pamundutan fragmen meneh. Sapa? Sinten? Mbak Ayu karo Mas Keswan. Napa fragmene napa nggih? Fragmene ya rumah tangga. Tresna tulus. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Nenone nanone nano. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan kebuk kae yen
neno neno nano. Monggo. Catetan sajroning lah. Tak. Lah. Sampun piye urung ana framene kok sampun. Ya. Ayo sing lanang kon ngadeg. Yo. Dapukane apa iki sing lanang? Sing lanang ki dapukane bagusan ya ora nyandak. Elek ya ora nyandak. Ya wis pokoke sak kecekele pokoke. Ya gandeng panyuwunan saka Pak Parman ki lho maringi rokok sak slop. Oh iya. Engko tak bagi wong loro karo kowe kin. Tatin rasa wong ora udut kok. Ora apa-apa dikeki. Ayo rasa mau wis nampa kok isih. Kok ndremis banget to sindan. Oh, ya kan kita jarene bersama-sama. Ra, bersama-sama piye iki ming karo Solikin kowe duwite iki Solikin kok tak keke Solikin. Mesake. Solikin cangkeme ombo semono kae iki. Malah arep nanti. Ya playon sik. Oh ya, turuk. Wah, iya. Iki dadi apa lho? Piye to? Oh setan iki. Tuk. Menungso ra tatanan lho. Lah ngopo? Njaluk playon kok mengkon ngiri wong uyuh. Lah kok bablas nang kamar mandi. Muga-muga kejepit rit. Wong urung sida kok wis kepoyoh ya. Lah iya kok ya wis ben nengke wae ditunggoni nang kene ya. Arep mlayu nang ndi kae. Arep endo karo kenyataan kae. Ya. Wis. Rasa dibidet. Lapone ta? Lah. Iya. Aku tahu nguyuh ngono kuwi didelok wong nonton. Dibungoki saka njaba, kok dadak digoceki abot napa, Pak? Aku ya muni,
Lah nggih to kok dadak dicekeli lho. Kok abot ya. To gentra? Ya. Dapuane gentra. Engko atatin cempluk. Oh iya. Ngono ya mak iya. Suwun iki nyekel dentong niki nek ora tak paru ndak bocah selak nesu engko. Ya dibuka sikik. Panu jenenge paringane Pak Parman Juragan Deli. Oh iya. Loro. Tangane ra kuat ya nganggo untu kok. Ngomong ngono ae kok ora kuat lho, kok mau tak bukake. Hah? Aku ora omong kowe. Nek ngomong tak bukake apa? Nyo, aku ya ngono. Lah kok ya ora omong nek ra iso buka. Ora iso arang singset e. Ya piye carane? Ora iso kowe. Malah bukake ngawur iso antuk. Kebarut-barut barang. Apa? 5 pas. Ya, aku 5, Solikin 5. Wis duwite. Nggih. Cepet, Kin. Oh, wedhus ki. Iki lho lagi iki lho, tenan tak setrap sesuk. Medun langsung arep tak tonyo. Aja mesake. Kon gelis kok. Iya. Wah jan setan tenan kok cah siji kae. Iya. Gak munggah. Wah ora dadi iki ngono nek kowe kesuwen ngono ki ora dadi iki. Kok gek mulih malah. Golek wangsit sik paling ya. Napa lagu riyen mawon, Pak? Apa? Lagu e. Oh ya sambel kemangi sik, sambel kemangi sik. Sinten? Sapa sing anu Mbak Ayu, Mbak Ayu? Ya, kowe nang kono wae rasa lunga lho. Ngono kowe barang kok nguyu, ayo. Bubar asido nembang. Iya. Jampet sik. Heeh. Ya, sambel kemangi sik diaturake. Heeh. Nggih. Sing dalu, Pak. Ya. Sambel kemangi Mbak Ayu. Ya, dibawani. Monggo. Kamu di PHP ini ya? Iya, belum jadi andang minggat. Berani komon, Pak. Sambel kemangi sik, sambel kemangi sik. Ya. Dibawani mboten? Bawani apa? Anu ambiar mawon? Nggih. Ya kuwi ora apa-apa. Pas. Mangga, yuk. Kamu di situ aja. Aku duduk apa berdiri? Wah, wis mbok ora domong kok cara ngono kuwi to. Lah? Omong-omong gembongan karo wong kulon progoe kok. Kamu di situ aja. Lah aku duduk apa berdiri? Terserah lungguh ya karemu, ngadeg ya karemu, lungguh sik ya kena, sing ngadeg anu ayu ya ora apa-apa. Nggih. Duduk aja di situ. Oke, siap. Wis anggep kaya Nini Carlina. Mamyat mayun heman sawarane gandeng pelam biangan Nyeram nyeram biayi nuswan tara banyu
lan kidul lor lan kidul alas anggar kang kalimyan aja takut sangga tanah India tanah India kumeliaring taman Sarinuswan tara ya mangga ya sambel kemangi saka pamundutan saka Pak Kumis ya bakso Pak Kumis mangga ya
biasa iki. Ya. Iki mau sambel kemangi nadyan wis rada sauntara lagune ning nyatane penak dirungokke nok ya. Tur digarap rada seset ya. Turuk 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 turuk. Wis gek omong iki piye wis ditabuhi kok medo meneng wae. Ngerti ceritane ora? Ceritane napa, Pak? Ah, mulane nek arep nyambut gawe iki ora nguyuh sik. Kepinteran iki nek pas kepoyo kuwi kok nek dadi ra kepoyo kowe ora kepinter. Oh, modar ora kowe saiki. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ora nyuwun pangapunten. Ayo gawe wis. Anu apa jenenge gentho karo cempluk. Ya. Cempluk. Kuwi suarane sapa kuwi? Gento, Pak. Suarane gentho iki gedhe, gentho iki anak warok. Mbak Yu cempluk. Ngono kuwi kok cemplek. Atene dibandem sandal karo cempluk kowe. Bayu cempluk. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe arep nendi, Pluk? Aku arep mulai. Minggir. Aku arep liwat. Arep liwat ngendi? Liwat kene. Ah wis tak jaga, Pluk. Lah terus ngapa? Aku kuwi jane ya wis suwe Ngapa? seneng karo kowe, Pluk. Seneng karo aku? Heeh. Kowe ora sadar diri apa piye? Sadar diri piye? Kowe ora ndek pengilon nang omah. Duwe loro, Pluk. Lah mbok ngilo. Ya engko sikik urung-urung kok ndang ngilo. Ya karepku ngene lho, tok gento. Ngilo raimu iki kaya ngopo? Ayo bagus to aku ki rak anake sapa, Pak? Ambo. Ben pokoke tak sekait genti kowe pokoke. Aku anake Ratu Punpa Dewa. Goblok ora. Iya. Aku kuwi anake Warok. Warok Surabangsa. Surabangsa, Pluk. Lah ya aku ngerti lah, kowe ngerti ora aku sapa? Ayo kowe cempluk. Lah ya Anake Kang Golo. pernae piye ngono lho. Anake Pak Denggolo. Anake Pak Denggolo kowe kuwi rak Mbak Yuku. Lah kene ngerti nek aku Mbak Yumu kok kowe tresno karo aku iki edan apa piye? Lah nek jeneng Adi ya terus karo Mbak Yuki rak ya wis sak trepe to, Pluk. Ya ora. Gelem ya, Pluk. Mah, Ladene aku, Pluk. ya wegah aku ora seneng karo. Alah wong gur sedilit kowe kok. Oh sik rasa 10 menit, Pluk. 10 Kuwi menit. langsung ladeni kok 10 menit iki ladeni apa? Wedang, Pak. Hah? Wedang. Kowe ganggu ngrujuk dasmu ki kowe. Aku grujuk sirahmu, Pluk. Mbok kowe iki eling ngono lho. Ngene tak tuntun. Ngene ya, Pluk. Ngene ya, Pluk. Kene ya Yu. Ngene ya, Yu. Aku ki wis suwe seneng karo kowe. Aku ki wis suwe seneng karo kowe, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene. Heeh, ngono kuwi, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene kuwi memang apa? Pancen jam semene iki. Pancen jam semene kuwi wis jame Kowe bali kowe saka bali saka pasar, Pluk. Ah. Kok sik to sikilku kecubles paku. Kene tak tambani, Pluk. Ya nya. Ya gawe rene. Cek aku tak pindah ya. Ah. Nyedak kene, Pluk. Ya aku aja cedak-cedak sithik wong aku ora seneng karo kowe lho. Ayo peloke, Mas. Manesmu. Apa? Pelok, Mas. Wah, pelok ya wis. Kok njaluk pelok arep ngapa? Arep gandrung Ayo kok. gandrung, Pluk. Lah aku ora gelem lho. Aku jiat. gelem, Tru. Ya ora. Paksa. Ora nek jenenge wong tresno kuwi kudu nyawiji antarane lanang karo wedok, seneng karo seneng. Ning aku ora seneng ya ora bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng, Pluk. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine. Diganti apa?
Ganti tolo. Tenan ming tingil-tingil no. Haus piye? Ya ora aku mah. Kudu gelem. Ora sudi lah aku ki Mbak Yumu lho. Ah Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Blok. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki nek mbok elinga ngono lho. Kowe kelinge iso. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung. Wetan. Wetan ya gunung. Nah, Kidul gunung, Blok. Kowe tak Ngapa lho? Aja tak rudo pari peksa, Blok. aja rotan mek-mekan. Aki sing asik lho nyong kene iki, Blok. Asik kek. kowe Gelem ketoprak ya, kok Pak, ya? muni iki sing asik ki piye? Wegah aku nek carane ngono kuwi. Aku gelem he, Blok. Lah ya gelem nek ya alon-alon ora kasare kaya ngono lho. Raras rumeng swara niro. Gelem ya, Blok? Tuh gelem, Blok. Ora. Tak patake galengan lho, Blok kowe. Kang lam-lam ning ati. Iki ana dalane. Sik. Iki ketoprak kok biayaan tekan dinding iki ngapa? Lah ngawur lho iki. Ngawur, lah jenenge tresno e. Tresno nek ngono kuwi ya wegah wedoke gila no. Kowe iki njalukmu apa to? Ya sing alus ora kasar ngono kuwi. Kuwi ya rene. Sing alus. Rene. Wong ngurusi apa-apa kok wis Rene apa lho? Ora ana sing Ya pertama ki halus engko ora kasar suwe-suwe. nganti kentekan gon barang kok isih nyemak-mek barang. Nyelempit yo gelem kok. Hooh. Panggunge nang kono ora tekan kene-kene. Saron gong nuting wi. Aja rene-rene tak ngono ya. Asik lho aku rosi barono. Wira kang dadi ati. Hormat kene iki lho. Hormat kene iki lho. Ya. Sanjake iki ketoprak sik lanang ngingin tenan iki. Ale nyekeli kok malah saya Aja. kenceng to plok kowe. Ih, aku diterani. Kita tenan lho plok kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Tak kancani plok. Ngapa? Ya kuwi mau. Tanganmu mbok remek-mekan ngapa ta? Ah justru kuwi. Justru apa? Lir putri Ndara Wati. Gelem ya, Blok? Ora gawe muringku lho, Blok. Ora sudi. Saya coconggonku Kandro. Gelem ya, Blok ya? Mbok ora kasar ngapa ta? Wis alus ana. Iki wis munggah mudhun lho dadaku, Blok. Nggonamu munggah mudhun ora? Rene nek arep tak tapuk sepatu kene. Sepatu apa sepatu, Blok? Sepatu karo sendal dadi sepatu. Kowe mergo kuwi jane seneng karo aku kowe nganti Ngomong alon-alon kok sepatu kok dadi sapatu. Lah mau arep
muni sendal kan dadi sepatu sendal. Sepatu. Kok tak tukokke rolas. Rolas apa? Rolas siji. Rasudi memang seneng karo aku kok mertu kok sandal. Lah njalukmu apa, Blok? Jalukku patimu. Urung-urung kok mati engko rak mati dhewe, Blok. Ya aku ora seneng lho, mbok kowe iki elingo. Kok dadi nggo sepatu terus ta? Aku ket mau eling nek aku ki anake Sura bangsat. Lah ya can bangsat kok kowe. Gelem ya? Mah, Gelem, Blok. aku ji eling kok. Ora kaya kowe. Aku yo ket mau eling, Blok. Iya rasa nyedak-nyedak. Angko ora dadi nek ora nyedak, Blok. Ya nyedak ora apa-apa. Nah, Nah aku arep rono. ronone ndi, Blok? Mbok ora menekan lho tangane. Gur tangan kowe kok. Gur tangan. Lah iya. Lah kabeh kuwi awale saka tangan lho. Lah yo pertama tangan sikit, Lah ya Blok. gak aku. Kok ora terus liyane? Mah, Ayo Ndek Mbak Wong Ayu ki yo tangan kuwi ya, bingung aku- Blok. Bangane dipek wong liya. Bangane dipek wong liya lho, Blok. lah aku mending dipek wong liya mbane dipek kowe. Lho adine nyicipi sik. Oh, dalange iki ngapa lho? Tasah melu-melu. Wis sutradarane aku ora melu-melu. Oh ya pengen apa piye? Hah? Sutradarane aku. Ayo tansah Ora sudi aku ki karo kowe mbok ngene. Nekat tenan sok iki. Nek caramu kasar ngono kuwi, aku ora bakal seneng karo kowe. Terus pengene piye, Blok? Nek jenenge wong tresno kuwi ora nganggo kekerasan. Kok ketoprak iki saka Betawi. Oh, iki blasteran iki. Lah ya aku kesel tenan lho Ken kowe ngawur. Lho kok ken aku ki gentok e. Ya ya gentok. Iki engko nek ora rampung diteruske nang isor lho, Blok. Ora sudi. Aku gelem e, Blok. Kah, Gelem ya, Blok. prek. Wah. Kowe malah sing kasar saiki. Lah ya aku ora gelem kok mbok peksa lho. Iki critane iki aku meksa kowe lho, Blok. Lah ya ning aku ora gelem. Ya saiki ganti cerita sing kowe gelem, Blok. Ayo manut sutradarane kae. Suradane sapa iki suradane? Sutradara kok sutrada. Sutradane sapa? Oh, suradane sapa? Ah piye supaya diganti iki nggo neruske gandrunge kuwi diganti cempluk gelem apa piye? Niatmu ngono ta? Ana di tera. Ono. Ana. Iki beras wae beres pokoke ta. Kingko kowe rokoke iso likin. Aku dak ganti iki Den Mas Subrata. Ane kok ngene kok Subrata. Ah, Ayo ora wangun to. Wong raine kaya citakan roti ngene kok. ya ganti pemain. Rampung sik. Wah, ya wis. Legan. Legan apa? Delang tutung, Mas. Ayo, Mas. Legan. Kentongane pecah. Iya. Iki ceritane apa, Blok? Isih ngene mau apa ganti? Ora ngerti. Ana ditera, Pak. Nek ceritane ganti. Ceritane ganti kuwi. Aku teruske sike. Cempluk dirudha paripeksa. Jempluk.
Kowe kudu gelem ngladeni aku. Ora, aku ora sudi karo. Nek ora gelem ngladeni Mbok aku. eling ngono lho, Aku sing ngladeni kowe, Pluk. Pun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak petilan dalu menika kasingget semanten awit pemain kakung dipun pendet polsek. Pun nggih, Pak. Ya wis kana apik simnya rokok ken kok 5 wadah lho. Siap. Bangane kowe nyolong. Ya. Oh. Kanca-kanca pira ya? Rasa kanca-kanca sing nabuhi rasa ben. Oh, Mas Ridwan. Lho. Edan cah lumo tenan. Lirike. Heh? Oh, getere. Oh, wis. Wis ndak entek. Ndang. Oh. Wis. Loro aku. Lah aku ndi? Jaluk. Jalo piye? Mau dipaksa ora gelem. Rokok lho, udu kowe. Ayo engko sik udur kowe ra. Kacaknya. Lambemu. Bojomu. Kok bojoku? Ora doyan. Doyane apa? Arti cokot. Wah, dekane wis rampung barang nyuk-nyukan. Ayo. Mbak merengu. Yo diaturke, Mbak. Yo. Bawani, monggo. Memanise merak ati pacaane mung saja kandas luas wira gane apa yuk? anu kumir karo podang kuning niku lho Pak soalnya Dadi sami kulawak kelawe. lali Kumir karo podang kuning ya piye? padha aku arep golek isi podang kuning meneh Ah, kowe apalamu podang kuning kok. lha ngero podang kuning Rina wangi mantra tapan Loh, Montang manting panjena sinden anggere kokean saweran malah muntah-muntah ngene. Sekali kalingane jan podang kuning terus lho Pak. Ya terus. Kang masira duh wong bagus gampang teman ambah beda